dunya eneng ing driya manembah mring Gusti Kang Maha Kawasa. Nuwun sewu kados pundi sang Panembahan kok panjenengan kula Ki Gatotkaca Angkaraja boten saged mimpangaken kegiatanipun Begawan Duradawata. Inggih dos pundi menika sang Panembahan? Nun inggih dos pundi sang Panembahan? Aja wasumelan, aja kuciwa. Perkara kalah iku wis lumrah. Jejerit manungsa urip ana gumlaring donya iku diaranana rong perkara. Rong perkara badene, rong perkara isine, rong perkara kahanane. Manungsa ana apik, ana elek, ana menang, ana kalah, ana sara, ana mulya. Yen diwenehi kekalahan ngene iki pratandha karekasaning manungsa sing minangka dadi sarana kanggo gayuh kamulyan. Dadi wong mulya ku gak mara-mara mulya, ora gak sara dhisik. Mula ana kahanan sing kaya ngene iki aja kuciwa jroning atimu, aja kuciwa. Sing wigati ati tetep tekun, manembah tetep tekun, tumakina ora gampang nyeleweng saka marga sing lenceng, ora gampang kegodha marang nafsu sing angkara. Nafsu patang perkara mutmainah amarah sukiyah arwanah iku ayo dikendhalekno. Aja nganti jeneng pancer iki kalah karo obahe nafsu kang angkara. Dadi nafsu suci dikendhalekno, nafsu amarah aja diumbar kanggo angkara murka ning cakno kanggo kekuatan lan gedening daya. Nafsu supiyah ya ngono, aja dicakno kanggo kemaksiatan. Kudu iso legen, kudu iso ngendhalekno nafsu sing maksiat kuwi mau iso diarahno nanggone nafsu birahi sing mapane bisa kanggo panentreming urip marang kulawarga. Ngono. Banjur kabeh nafsu mutmainah amarah sukiyah iku mengko iso manunggal ana ing nafsu alwamah sing tegese manunggal ana kelanggengan, langgeng dunyane, langgeng akhirate. Ngono. Kula bukaning sangka iku anoman Gatotkaca lan Antarja jogon ana ing Sendang Tirta Kacarasa kene, nanging uga aja dilalekno pamawasmu marang negara Ngamarta. Panjenengan ndak pundi? Aku tak nang karange Samodra Kidul. Rupane dalane aku bisa mahanani katentreman balike Ngamarta nang Coromandel. Atos sini atos. Permohon.
Lari kok sapa Kang? Aku Begawan Bagaswara. Oh, Begawan Bagaswara. Lah kon aku Begawan Sadat Makrifat. Tekan ndi? Sendang Tirta Kacarasa. Oh iya. Lah riko Begawan Bagaswara. Pedepokan iki ana ndi? Aku gak duwe pedepokan, aku iki pendhita sing mendang-mendang ke baratan, ngalor ngidul, anut karo suku Kurang Perkara. Tujuane Begawan Bagaswara mung keluyuran ngalor ngidul anut suku Kurang Perkara iku apa? Aku lelaku golek katentremaning urip. Urip iku golek apa lho? Dinikmati urip iku karek sak pira suwene wong manungsa iku mesti mati. Gak ono manungsa nglungsungi gak ono. Mulane mbok menawa aku iki terus mending ben mekaning pati sapa ngerti wong umur gak melu duwe. Mulane aku iki urip tak nikmati mlaku ngalor pengin apa ya rono. Mlaku mulon pengen nggo kulon ana apa ya tak parani wong aku iki kepengin ngrasakno kenikmatane urip. Ku ya. Oh, heeh. Apa mung kewajibane urip rika iku mung digawe ngenakno urip rika dhewe. Lho lha terus karepmu nek rumangsaku wong rumangsani urip iso ngrasakno kenikmatane urip lan ngerti dununge urip uga ngerti apa kewajibane urip iku gak kanggo awake dhewe. Gusti Kang Murbeng dumadi nyipta sadengah titah, nyipta sadengah manungsa. Demi gunung-gunung yang rinjai, demi bebatuan nyiptakno anake gunung watu donya. Banjur iku kabeh kanggone kinembah karo manungsa. Mula ana unen-unen sing diarani watini wa zaituni wa turisini wa hadal baladil amin. Ana gegunungan watu-watuan lan sapanunggalane iku dicipta kanggo manungsa. Mula ana sesebutan ilaladina amanu wa aminus walahum ajarun ghairu mamnun. Dicipta ananing manungsa sing saka samubarang apik saapik-apike lan dicipta ananing manungsa sing saka samubarang elek saelek-eleke. Kabeh kuman wis jumejer ananing manungsa dikon nggoni donya. Sing pamrih ing kono mengko kudu bisa anyeng kuyung marang sakabehing makhluk ya ciptane Gusti supaya besok kanthi ana ing ngarsane Gusti antuk timbangan sing abot apike. Mula ana sesepatan ila insyaallah bi ahamil hakimin. Mula bukane sangka iku nek rika mung nek
ngrasakno nikmat rika dhewe kepenakno awak rika dhewe padha karo golek bener rika dhewe. Terus umpama ana manungsa sing kekurangan sing nolong sapa? Ana manungsa sing ora sing marasno sapa? Kamangka manungsa iku kudu marata. Kamangka Gusti Kang Murbeng dumadiku luwih seneng marang amalan sing diarani sedekah, sedekah amal. Sing luwih disenengi karo Gusti Kang Maha Suci, amalane manungsa sing jeneng sedekah. Rika nglakonono menoneng menaning mendita salat 5 waktu gak tau pedhot nanging iku kanggo awak rika dhewe supaya gak keblinger marang maksiat. Terus rika wiritan dzikir sakmono suwene iku mung kanggo awak rika dhewe supaya rika iku tenang ing ati. Banjur rika nglakoni tarak brata, nglakoni poso, ning iku mung kanggo awak rika dhewe supaya rika iso nyegah nafsu angkara. Sing kanggo wong liya kanggone ciptane makhluk, ciptane Gusti Kang Murbeng dumadi sekei makhluk-makhluk iku sedekah sedekah amal. Kula bukaning sangka iku yen rika mung nuruti karep rika dhewe gak gelem amal, sakumpama ana wong lara gak rika tulungi, rasane ati rika ya apa? Rika pendhita. Lho, iya tak tulungi. Nah, yen rika wis kandha kaya ngono aku saiki njaluk sanjata pitulungan rika, ayo nang Amarta. Lah apa? Lho ngono ana ratu, duduk ratu Amarta sing sak temene. Ratu buta karo pendhitane ya ngono, pendhita sing murang tata ngentong umos. Ya apa carane Amarta iku diwengku sing duwe maneh ya Pandhawa. Nek ana aja kesuwen ayo ora. Begawan Bagaswara parang begawan sadar makrifat ing riku pirsa wontenipun awit jati sanga lan woh jati sampurna ajanta pandhita mengkono kesaean ingkang pinunjul kasucian ingkang langkung ananging akas wujuding manungsa boten sisik saking nafsu yekti ing riku lena kanganing sang pendhita kekalih datang saged ngarahaken nafsu angkara dhateng kesaean pirsa wit jati sampurna dalasan woh jati sanga rayoan sigra awit jati sanga dalasan woh jati sampurna den royok pendhita kalih-kalih madawan ngebruki kalipun pandhita idal wujuding begawan saged amakrifat awigar Puntadewa Arjuna Kresna Bagaswara awigar Bathara Kresna
carita sumpenya kembang wijaya mulya suarane kadya turangga Laka Yayi nulinggih Kang Prabu kok delalah saking kersane kang akarya jagat karana wit jati sanga woh jati sampurna ingkang manggihaken kula kaliyan Paduka Yayi Puntadewa Diarjuna kaliyan Yayi Werkudara nggih Kakang menika pratandha sampun titi wancinipun badhe wangsul kadya wingi karana kanugrahan kamukten jejering kasucian sampun kula panggihi kaliyan kadang-kadang kula. Oh, matur nuwun Yayi. Werkudara. Wah. Dulurku Guru Mursid wis ketemu karo dulurku Guru Waskita. Guru Mursid cerita kakakku Guru Waskita barep kakakku. Yen barep kakakku Guru Mursid cerita kakakku Guru Waskita. Sekarone iki kanggo panentreming jagat kanggo panentreming praja negara Ngamarta. Mula iki dina aja kesuwen ayo ndang di balekno sing ana negara Ngamarta bab keelekan apa ae. Maneh-maneh ing Ngamarta ana ratu sing gumbi netara tapi pampekaning adigang adigung adiguna. Jan apa kula niki? Yen ngono aja kronceng lakune siadi maneh dhisik ana laku panggihana Kakang Semar ajaken bareng-bareng nang negara Ngamarta iku mengko sing isa nuduhna dalaning kawijayaning para Pandhawa. Kaya slamet Koko Prabu. Kelanggengan sangka lakuning wong kang mawa ilmu syariat tarekat hakikat dumadi ana ing makrifat. Oh, lajeng iki dina wis titi wancine aku kudu kancik negara Ngamarta. Ngamarta dipun mengkoni kalih Ratu Buta. Banjur kaya apa carane? Ratu Buta Prabu Sari Bawana. Niku kersane dipun adepi kalih Ndara Werkudara. Kakang Werkudara. Ndara Bratasena. Lah banjur, lah penditane Gawan Duradana niku kersane dipun lebeti Ndara Bathara Kresna. Yen ngono karya slamet. Ndara kula Bathara Kresna Gus menawa lebeti angganing Duradana. Ndara Werkudara menawa sasak mawon Ratu Ngamarta Prabu Sari Bawana. Karya slamet Kakang Semar. Wah, karya slamet tak sakake.
dening Werkudara sinungget kuku pancana kaical wujude sang Dewa Srani. Begawan Duradana rumasa kemanasan dan lebeti dening Sang Bathara Kresna. Ical wujuding Begawan Duradana kalebetya Batari Durga Nini Pramani. Tak kunjara dhisik. Lah kok balik tapi nek kon wis tak kunjara ana ing Anggas Wesi. Aja kok gak iso metu kok Anggas Wesi. Aku tak balik aku gak katene nglakoni kaya ngene maneh aku kapok aku sepurane. Kok beci kok beci. Anggenmu aku iki terus kasem-sem karo kono olehmu mbanceni lho. Kemayu iku terus aku iki welas karo Nini Permoni. Lho, nek aku ini setan ya kaya kono iki gak kena disepuro. Kok? Rini serak padang kok nggih napa? Lho Ben ni dheweke kok kene Ben. Elek-elek ta kok roh enak lho ya roh ae ta lah aku setrika WA aku WA. Napa? Jangan nggak dibuang guys, lebok buang guys. Ngoten. Oke. Ayo melok Beb. Nanti salah ayo melok. Enak. Coba apa-apakno lho. Gak lah kok iki mosok aku nonton Mbak Bebe lah. Aku goblok ora ngajar apa-apa. Kok tak gak kon. Aku gak teh ndelok susu peno tak kawal. Lho gak yo aku ora ngajar. Wah, kok yae iki durinan susu man yo. Monggo mono. Wis kono. Nggih, ngapunten. Nah, kari kanan ning patihe kaya ngopo? Niku Ndara Anoman ingkang nyirnakaken Anoman sasak patih. Dra Kesuma Gantun Binarak Gusti. Nggih sampun. Wis perang nggih sampun. Aku kok gak ketok kok gak tumon singkat mawon. Singkat kok go nandi pun kula lebetaken mriku. Kok lebokno ndi ku man sapa? Ilmu basa muka ora dalah. Terus sampun kula mangsulaken dhateng alam kubur. Oh wis kok balekno nang alam kubur. Nggih. Ayo slamet yen kaya ngono. Tandha wis ora ana pesta wis ora ana alangan ora ana wayang negara Ngamarta. Ayo dianakno pesta Raja Mina nilujengi kawilujenganing negara Ngamarta. Monggo Gantun Binarak.
Paya esuk srengenge Tantra wetan benda kulon manginya jangan gonopet gendane wetan kondo sampun paripurna kondo sadat makrifat Sumerambah kondo sadat makrifat dadosaken tumurune swargi bandang dadosaken keselamatanipun sumodaya para warga masyarakat dusun Kuwatu tumurune rejeki dhateng warga masyarakat dusun Kuwatu nggih tumurune rejeki dhateng para perangkat desa Kuwatu pinaringono rahayu wilujeng slamet-slamet sedaya para perangkat dusun Kuwatu ugi pinaringono rahayu wilujeng slamet-slamet Abah Kosim kepala desa Kuwatu tumurune rejeki dhateng Abah Kosim kepala desa Kuwatu ingkang keslametan sumodaya menika blabar dhateng Karang Padesan ingkang dadosaken dusun Kuwatu dusun ingkang gemah ripah Loh Jinawi Tata Raharja ugi pinaringono rahayu wilujeng slamet-slamet dalang paranggana Kuwintara Pradana sineksenan geter-geter sineksenan dinten kelawan pekenan ugi sineksenan kakirat ingkang mengku maca patipun dusun Kuwatu Mbah Buyut Pepundhen Kuwatu nggih Mbah Danyang Kuwatu saknalika pinurunan tirta prakandha tancep kahyon pindha paripurna purnaning panuto